digeret Dalah, bareng. dong. Mimine perdi, Mi. Mimine perdi. Mimine perdi. Mimine perdi. Mi, iku mi anak garong, Mi. Hati-hati, Mi. Garong. Jagat sampai geger ander dul. Ya. Sing dadi aneh nanjak ning dinakin laka wong lanang-lanang aja. Wadon kabeh. Wadon kabeh. Sadurunge nanjak tek timbang dingin bobote wong wadon mau. Kayak timbang gabung. Langka sing 40 mengesor. Sawidak mendhuwur kabeh. Lamun panggungnya beli kuat, bahaya. Iya. Ya delengenku lambine seragam kaya rombongan pamong desa. Tararingkyu mimine Wisnu. Mimie Wisnu, Mimie Wisnu. Alhamdulillah. Kini sing mime Wisnu kini dul. Iya. Sing awit masih nang luar negeri kuno. Suwun Mimie Iya. Wisnu. Suwun semoga sehat selalu panjang umur akhir rezeki mime Wisnu. Amin. Kini dalam rangka ajatan kini dul. Apa cek anak-anak? Ajatane wong selia gelor. Iya. Pengantenan. Cibakan olo. Iya. Mengantenakan ibuku Yunani. Dudu. Ai duduk. Pengantennya siapa? Pengantin ikut takon kuku. Ari lanangnya Makang Rendi. Pengantin lanang Arendi. Wadone. Kadone. Ela. Ela. Oh, bokat kuku Yunani. Oh. Paingan tamunya undangannya akeh ning dina kindul. Kang Kuwu Jaya karo Mimiku Tatia hadir ning Lebak yen. Bapak Babin sedulur kita kan adul. Kono. Sing nganggo klambi loreng ya. Hebat ya. Iya. Nduk. Dalam. Gawe kaget ing mana isun sejatine. Oke. Ora ilok lawan perantining dina kiyen. Iya. Saliramu ngumpulaken wong hati-hati lho. Priwen sih? Lah, aja enak-enak ngumpulaken wong kudu nanggung segala resikone. Ih, duduk kono. Iya. Kin ki pada pengen delang kali rentang sing lagi banjir. Kali rentang suasana lagi ora aman, hati-hati. Iya, tapi akeh wong pada deleng. Kenang apa pada ndeleng. Ya mbu ya date. Sing hati-hati bayi. Iya. Sing aran banyu iku dudu lawan manusa. Iya bener. Maka kita nek ora waspada cilaka ya Mas. Iya kesuwun wap. Tolong umumaken masyarakat kon pada minggir aja menang nih kali rentang. Bu, iku jare wakine aja minggir-minggir mengkali. Bokat kaja. Lewat nih ngono. Dure apa kono? Tuh masih bujang melekang. Ay gini. Di bercakap lekah. Beluki apa mau? Wah. Emang kita nih wis tua konon. Beli sampean ku beli tua-tua. Asemono. Ya kena ngapa ngundange uwa sinok. Kulane keder mbelu kayak apa? Aja kudu keder. Kayak bocah nom zaman sekin bakal ngundang priwen coba. Bocah nom zaman sekian. Iya. Undang. Bakal ngundang. Eyang. Ang. Ang. Iya kayak Mas Ben dari dibelu pengennya ang. Ari bocah maladen gini dul. Iya. Lamun lagi noma pada karomboke warjo. Oh. Kayak konon. Iya. Wis karuan wong rewel. Iya. Iya beli. Doso. Idi ai. Bakat tukaran karo lakine Lawannya apa? nyakari rai. Idi. Bareng anu lakine wis gawat tenger maning. Apa dia? Cirine wong lanang ngerti beli sira. Apa kono? Ciri-cirine wong lanang bakal wis rumah tangga. Cirine. Iya. Bakat turu gojengi gablege. Iya. Kudu tandane medit. Wong lanang medit aja maling harta bendane. Iya. Yung mengkono nene bega bloli dijaluk. Ih, Bener kono. bener jika mang pantesan kita orang dipayu-payu duit. Iya anak tukang drum. Bocah di bayi. Kula sing bondan. Saking bondan. Bondan suka gumiwang. Bondan. Oh berarti duduk bocah tuh. Iya. Tujuannya arep ndeleng kali Cimanuk. Kali rentang. Oh kali rentang. Iya. Sing lagi banjir. Iya. Tapi hati-hati sepisan maning Kan ya. akeh para pamong uga masyarakat lagi pada gawe tanggul. Iya demi mencegah keamanan. Iku antisipasi ya. Ya kula pengen weru, pengen delem. Bahkan nonton arep ning tanggul kali rentang sana kesing hati-hati. Iya kesuwun Iya. Mas. Iya, bukan bahaya bayi.
Duduk kon. Sebab ora ilok-ilok tanggul rentang banjirnya kaya sak saat saiki. Ku mulane padang deleng iku. Iya. Duduk kono sampean dongol sing kali tambah. Dongol sing kali dak kita nih jangkepe apa ini. Ya beli sing kono yo ngan gak sing. Tutu kaya konon ya yi. Sejatine isun dewek arep ngupai pawarta lawan rakyat kaneng bondan. Oh, apa kudu? Sing ana ning kerti cala. Iya. Kudu waspada ning waktu saiki. Waspada. Apa sing pernah diucapaken dening diri senok itu memang nyata. Yen tanggul kali rentang hampir bobol ya yi. Dadi Iya. kudu siaga satu. Kudu siaga satu. Iya mas. Senoke karo lakine Beli dewekan. dewekan. Tenang apa ora digawa lakine? Yang sono kedurung duwe laki. Ora duwe laki. Ora Beneran? bener. Aja ada cuman formalitas dalam tanggul rentang. Maksudnya Arep luru pasangan awakmu. pasangan. Iya, Demenan. demenan. Tuh mas kula aku durung ngerti ning demenanku. Durung ngerti soal demenan. Masih sekolah. Najan orang ngerti bakal manusia kabeh bakal yang ngerti. Oh, no. Padahal sing ana wong demenan lah ka gurune ya yi. Tapi kakang yakin sing demenan iku hampir di setiap dimiliki dening kabeh manusia. Karena senoke durung pernah duwe demenan. Oh iya. Tapi kakang amanat lawan awakmu. Apa sih? Yen senok mengkoluru pasangan sing hati-hati lan waspada. Karena bakal wong wadon milih calon laki paduan bae bakal rusak rumah tanggane. Bener kok. Rumah tangga beli karep kanggo sadina rong dina. Beli. Lamun bisa kanggo selawase. Oh kanggo arendi karo penganten wadon. Toli kawruana ya yi. Sing ngaran wong perkawinan harta benda beli kanggo jaminan. Dudu jaminan. Rumah tangga bahagia kuncinya cuman sewiji. Apa kudu? Wong loro saling menerima apa anane. Saling nerima. Contohnya siapa? Contone Tukang kendang kok wong suge wong gabus gunonok. tukang kendang go. Ari kudu ngomong Terus duwe rabi. Duwe rabi. Saking dunyane peragat kabeh. Iya. Tiwas rabine pada ditinggal dunyane entok-entokan. puas ladas. Iya. Sopo jenenganmu? Laras. Siapa? Laras. Laras. Cuman selaras-larase. Iya, pengennya pirang laras sampai. Duduk kaya konon. Arane nok laras. Nyi laras. Wonge ayu namamu anggun saya. Suwun mas. Iya. Sampean siapa? Jaka buang ya yi. Ah, dibuang ning siapa sampean? Dibuang ning embok. Bangor. Yakin Pucak iyeng sing arep ngurus. tapi keduru-uru nepe wuru ning kene. Arep ngurusaki bae cerita. Duduk konon mas. Kenapa jenok arah? Kan kenalan senok saparane Laras. Iya wonge je ayu arane Laras. Iya. Sampean yang sapa? Kita mau bocah dibuang. Oh. Bener iya mama gak kerumunan. Dure apa dibuang? Ilok dijom. Paingan kupingnya rapet. Rapet deh ke kuping golek. Tutu bocah dibuang ya yi. Konon. Namanya Jaka buang. Jaka Bua. Iya. Oh, Jaka Bua. Senok bener ora delake. Ora? Dadi rencana arep ndeleng tanggul. Oli lamon kakang melu bayi. Melu. Iya. Mas, kok kula di tangan ini sampean deg-degan ya? Emangnya kenapa? Ya, deg-deg ser, deg-deg ser. Deg-deg ser. Deg-deg kula. Pada bayi. Kakang gak ngemek senok tangannya gremet. Gremet arep apa ya? Geremet-geremet. Iya. Aja-aja pada gatel, kok buduk sampean. Dudu nok. Leprai arep kumat. Jadi, sing bener Mamang Dul. Kira gal penang setruk. Ujar. Bangor. Oh, Oli lamon kakang melu. oli banget. Yakin. Yakin. Bener senoke ora duwe laki. Ora, Lamun wong duwe laki katakan duwe laki. ora mas. Yen ora duwe laki ngomong ora duwe laki. Asli masih lengoan. Yakin? Dadi wong wadon aja sok ngadu lanang ya Ima. Beneran. Bener. Tak baturi bakal awakmu ora duwe laki. Tapi sampeane. Apa bangni? Duwe rabi tak beli. Abi. Ya iya boka. Apa senok durung ngawurui? Priwen sih. Kakang durung durabi karena kakang durung metu saking pendidikan bayi. Kakang masih menempuh pendidikan. Setahun maning kakang bakal ujian. Ujian urip sampean mau duduk ujian sekolah. Yang itakan. Semua orang masih nempuh pendidikan baik sepira guru nih. Sing aran ilmu iku laka ukuran lan batese ya yi. Iya nune mah bener. Nah, kan? Iya. Berarti sampean wong lanang sing seneng luru ilmu ya mas. Iya. Kaberan di samping arep ndeleng tanggul. Ning kene ana wong hajatan. Ana wong hajatan. Masyarakat sedia gelor. Iya.
sing lagi ajatan dalam rangka perkawinan. Pernikahan Anak tontonane wong ayu. anak. Tontonane apa aja? Tontonane sandiwara ijo. Sandiwara ijo. Iya pimpinane Ibu Kuwuyunani. Ibu Kuyunani dari ketua sandiwara. Ibu Kuwupun enggak? Diajarin dari ketua. Kanggo masyarakat Sikelor kabeh bae. Kanggo bapane Warjo, kanggo mboke Warjo sing rewel. Oh, di kamar musuh. Senang Warjone keding. Kanggo senok kalisane. Coba kura kuno. Apa nih? Ke senok kalisa kini. Kini. Iya. Iya. Kini bakal lagi tong-tokan kenang sabar gedenya kini bocakin. Karena sing urukin mbok tuane. Iya. Hajatane Mimi Rendi, Oh. Rendi, kin syuting sampai rong rambuan.